Amala Nomor absen Wolulas Kelas 11 RPL 3 Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Bismillahirrohmanirrohim Sampun aturaken salam hormat dumatang para rawuh ingkang sami pinanggi. Mugi-mugi kita kabeh tansah pinaringan rahmat, kesehatan lan kebahagiaan ingkang langgeng. Bapak, Ibu, Saudara, Saudari ingkang kula tresnani, ing kesempatan menika kula badhe Yariosakon bebekan-bebekan pentingi sabar ing urip. Sabar punika minangka salah satunggaling sifat ingkang luhur lan wigati banget tumrap kita sedaya. So sabar saged dados pelindung kita nalika ngadepi tantangan lan godaan ing urip. sabar punika boten ateges meneng nalika ngadepi masalah nanging sabar tegese tetap tenang ora gampang nesu lan bisa nambah kehanan kani lapang dodo ing gesang menika mesti kita bakal ngadepi macem-macem masalah kahanan Ka ora cocok karo pengarep arep lan kadang-kadang rasa frustasi. Nanging yen kita bisa sabar, kita bisa ngadepi kabeh punika kanthi luweh bijaksana lan positif. Bapak, Ibu, Saudara, Saudari, sabar ugi minangka bentuk saka iman lan tawakal. Kita dumateng Gusti Allah. Kados ingkang kita mangertosi Sabun masalah lan cobaan ing urip punika wis dipun atur dening Gusti Allah. Boten saged dipun pungkiri, kadang kita ngerasa kesulitan nanging menawi kita sabar, kita bakal nemu hikmah lan kebaikan ing sabun peristiwa. Mugi kita sedaya bisa njogo rasa sabar punika ora namung ing kahanan kang sulit nanging ugi ing kahanan kang gampang. Sabar nalika ngadepi masalah ing pekerjaan, nalika ana konflik ing keluarga utawa nalika nampa kabar sedih. Amargi sabar saged ngendhaleni Roso emosi lan nuntun kita ngambah dalan kang luwih becik. Saking sabar kita bakal entuk kebahagiaan sejati, kita bisa ngrasake rasa tentrem lan damai ing manah. Lan kanthi sabar kita bisa ngatasi apa wae sing dihadapi. Mugi-mugi kita bisa njogo lan Nalestari akeh sifat sabar ing gesang saben dinten supaya urip kita luweh tentrem lan bisa ngatasi tantangan urip kanthi becik. Matur nuwun sanget dhumateng perhatian sedaya. Wassalamu warahmatullahi wabarakatuh.